wis sambut gawe. Pancen penak urip bujangan ngalor ngidul gak ana sing larang kepingin pacar aku mesti keturutan gak mikir sewek gak mikir kotang paling enak urip dadi arek putri nek rupane ayu mesti sugih rejeki apa maneh nek gelem metu bengi nyambut gawe gak sorok duwike mesti paling enak urip dadi rondo nek rupane ayu gak kurang bondo masih ngalor ngidul yo gak apa-apa masih gak nyambut gawe gak ana wong nyuriga seje maneh randane yungatiem masih wonge tuwek pikirane ayem yungatiem dodolan pelem bareng rugi akeh saiki dodolan apem apeme yungatiem gak iso entek sebab yungatiem wonge saiki wis tuwek yungatiem saiki minuju sobek apeme yungatiem saiki dipangan kethek seje maneh karo apeme bojoku buka jam 7 tutupe sore jam 3 sedina mopot gak ana sing nuku bareng tak buka apeme bojoku mampu lontong kupat janur kelapa yang lepat anyuwun sapura ayo mari mangan tek petang piring digawe bengok-bengok saiki wis luwe maneh tapi ndek jero disiapi pirang-pirang tumpu mboten kuwatir maratuwane Cak Pandri blantik sak Kabupaten Malang menit digawani sapi aku ambek marotone Cak Pandri tapi sungune tok lah lek digawani sapi sitok kok eco wo iku karek batine kate kok gawa bul wes halo gak ngono niki lho sapa iki Cak tangi Cak mosok setruk tangi ma yo bongko wisan perkara kon mati-matimu dhewe wong aku yo gak ngotek yo gak ngepuk yo gak bacok perkara kon mati-mati dhewe aku emoh matek kabeh yuk tapi sing titikku paling kok bengi urip. Tangi yo. Gak mikir. Sing penting wong urip Dik, alam donya sepisan sing penting seneng. Golek hiburan, perkara sing mati gak tak urus. Sopo wong wedok lemu iku? Gendak aku yo. Gendak aku. Matek-matek lek ana wong wedok lemu tangi gendak aku. Mbah aku lek ana wong lemu gendak aku yo. Oh, tadi wong wedok lemu gendakmu. Gendak aku. Roke suwek. Wong gendang. Oh, tadi wong wedok iku lek gawe rok suwek berarti gendeng. Gendeng. Lah bojomu roke suwek kok gak gendeng? Anjene roke gantung kepuh mek situ iku. Waduh kene. Sepurane? Iya, iya. Kaya eling aku. Iya, iya. Iling-ilingen. Iya, iya. Saiki isok ketemu maneh. Lah, ngono. Iya. Sopo ya? Mbah. Kon niku kakene wak brutu ta ya apa kon niku? Oh iya. Tanggal 9 teko nang Berdus ambek awakmu. Eling aku. Iya. Sopo ya? Mbah. Wah niku eling-eling dadakno lali kon niku. Iling
Sapa sih kon? Aku gendut. Gendut? Iya. Gak percaya. Kok iso gak percaya? Oh, gendut gak ngene kok. Kon iku blereng ta ya? Kon asli gendut? Gendut. Temenan? Iya. Gak percaya. Kok iso gak percaya? Gendut iku duwe rai, kon gak gablek rai. Iki mabuk iki. Lho ya gak mabuk. Kok Gendut iso? iku kancaku mulai biyen. Iya, iya. Lek lupawan sih. Heeh. Duwe rai. Kon ngaku-ngaku gendut kon gak duwe rai. Aku iki duwe rai, Dik. Kon duwe rai. Rai duwe. Sik coba lek kon duwe rai kepin roh udiin raimu sing ndi. Lah iki lak raiku. Iku pipi. Ya ampun. Ayo. Kok iso? Hei. Melek kon, Bul. Lho, Iki lak rai. lek gak bersyukur ambek pangeran. Mosok lek bathuk kok rai. Iki ket biyen bathuk goblok. Iya, iya. Ayo. Masih kon yo gak duwe rai. Lho lek ambole lair procot iki citakane Gusti Allah. Ya roh. Aku iki biyen duwe rai. Jajal raimu sing ndi? Kon kepin roh raine ambul. Kepingin roh raine ambul. Ayo nang jeding. Lapo nang jeding? Raup. Lapo mbul? Lapo mbul? Ngeraupi rai kundut. Kontu kono ono wong raup ngene. Ya gak ono liyane Kang Rastam. Kok iso? Wah niku musuh Kang Berarti kon gendut. gendut, Asli. asli, Jangkep. cangkep, Duwe kuping. duwe, Piro? loro. Roh karo kupingmu. Apane kate karo? Wasno. Dah. Wong kon wase kupinge dhewe. Berarti kon duwe kuping loro. duwe kuping loro. Kiwa karo Tengen, kuping kuping, tengen. tengen, Meripat. awas, Upama tak duduhi roh. roh. Iki apa? Alah, alah. Lagi namik kene lho. Jare awas. Awas. Iki lho apa? Mik. Lah kena driji ngene lho. Lho lha aku lak takon iki lho apa? Lah anggenku lek nyujes nang mik iki. Berarti kon duduk gendut. Kok iso duduk gendut kok? Asli gendut. Asli gendut. Kon ro karo jenengmu. Apa nih kate karo? Endi jenengmu? Iki lho, Dik. Ngene jare gendut. Iki ngono dodo. Lah upamane iki kok lek gendut upamane dodomu ampek. Aduh, gendutku apa gendutku ampek. Ampun iku arek iki Lah ayo jare jenengmu gendut. Ayo, endi? Iki lho, Dek, iki lho gendut. Iki sikil. Lek iki kok lek gendut upamane sikilmu linu. Aduh, gendutku linu. Masih kon yo jenengmu sapa kon? Asli ket biyen ambul. Ambul Mahendra. Iya. Onro karo Ambul. Mbek jenengku. Heeh. Lah apa? Gak ro. Kendi KTP. KTP-mu jenenge mbok Jemani ngono. Wah niku. Lah apa KTP iki jenenge mbok Jemani? Ambul Mahendra strip mbok Sayem. Sayem. Saya ketemu Ambul jadi ayem. Nah, Oh niku ya apa? kon ate nandi kon? Eh? Ate nandi? Wong macakmu kok gak karu-karuan. Kok iso macak gak karo-karuan? Ngene iki gak praktis kon ditekakno karo wong berdus. Iya. Macakmu pating gedembel. Kok iso macak kejembel? Rambutmu gak suren. Tapi lak keramas. Oh iya. Ya bener kon keramas. Heeh. Tapi kon gak adus. Tapi lak raup. Oh iya, turute ya. Raup. Masih kon raup tapi kon gak sikatan. Tapi lak kemu. Oh iya, padha ae ya. Padha ae. Oh sikile gak weso. Tapi lak sepatuan. Iya, tapi utang. Tapi lak nyaur. Tapi durung pok. Suwe-suwe pok. Saiki utang maneh. Ana sing ngongkon. Sing ngongkon colo. Goblok. Goblok. Colo. Sapa sing ngongkon? Bapakmu iku. Yuh. Tambah Iso. Ora karo-karuan. Kon apa Dut? Iki suwal tas lambu iki. Cewek.
Waalaikumsalam. Oh, nggih. Kula ten ngriki main ten Berdus. Oh, Ludruk Orkanda, nggih. Oh, nggih. Sapa, Ndut? Pak Tamsir. Pak Tamsir mburi lho. Pak Tamsir mburi. Lah sapa? Sing tau nanggap sobor biyen enggak trimo. Saiki dulure nanggap Orkanda. Waalaikumsalam. Loh. Oh iya, Dek, aku ndek kene sayang. Sik aku golek dhuwit sayang. Iya, iya. Dilungkas aku mudhun. Wis cepakno, wis. Kamare bukaan. Goleng-goleng cepakno. Iya sayang. Heeh. Sapa yu? Mbok Sayem. Oh, Mbok Sayem. Oh, Mbok Sayem ngebel kan Iya. kemanten anyar. Heeh. Oh, kemanten anyar. Tamsir. Oh, Pak Tamsir ya. Oh, nggih nggih. Oh, ajeng ngomong-ngomongan kali Mbok Sayem. Sapa? Oh, nggih. Lah kok dulure ta? Oh ya mesti Dulure. ae. Pak Tamsir ambek Mbok Sam kan dulure. Dulure. Sampeyan ate ngomong sayang karo Pak Tamsir. Oh iya, cek ngomong dhewe Ndut. Oh iya. Iya ngomong. Kok kan ewes-ewes ya? Anjene padha plastike. Oh niku ya apa? Kon ngate nandi kok susu-susu. Ngate nandi kon? Aku bingung, Mbul. Wong urip kan kok bingung. Anak loro, mantus nyambut gawe rok-rok asem. Maksude? Sedina nyambut gawe, seminggu gak nyambut gawe. Lah terus kon kate nandi saiki? Kate ngulon, Oh nang Blitar. kurang ngulon. Nganjuk, Kurang ngulon. Kediri. Kurang ngulon. Sampai teko Kediri, Kurang ngulon. kate ngulon nandi. Ubalane lho. Yo. Lah kok iso nang ubalan kok ngulon. Iya. Kate lome Kang Rastam ah. Lah apa nang Rastam? Kon kate apa ngulon? Ate golek wong tuwek. Kon iki gak bingung Andut. Ada bingung ya apa kan niku? Lah wong tuwek apa iso ndek ubalan tok? Lah mbok Apa? Jemani lak tuwek san. Siapa? Mbok Jemani. Umure 90 lek gak salah. Iku lak tuwek umure. Jare golek wong tuwek. Duh, kon niku goblok aja kok emes kon niku. Lah kon colo kok rabuk. Kon niku. Iku lho Mbul, golek wong sing ngerti. Lah, Ngono nek lho. kene iki nggone wong ngerti. Iya apa? Lah iku lho maratuwane Cak Pandri ngerti. Iya ya. Dadi maratuwa tanggung jawab, Iya. mantune duwe gawe ditekakno Ludruk Orkanda. Orkanda. Dinane ya tepak, tanggale ya tepak. Lho lak ngerti ya? Iku lak ngerti pitungan. Lah ngerti apa? Duh, arek iki jan goblok kon. Golek dukun. Wih, aduh. Lambemu mang mosok muni dukun. Golek dukun, Mbul. Mbok Sayem iku dukun. Iku lek dukun bayi. Pas apa kok babaran ngono ah. Jare golek dukun kok kendukuni sapa? Golek dukun sing iso nggunani arek wedok. Alah, kon iki kebimbang arek wedok. Arek wedok kebimbang aku. Ya apa? Aku kebimbang karo arek wedok. Oh, berarti kon sing kebimbang karo arek wedok. Arek wedok. Sapa sing kok bimbangi? Ayu Ting Ting iku. Iku. Sapa, Ndut? Ayu Ting Ting. Lah kon iku ora ndelok sekar banjarmu. Sekar Banjarku apa, Lah Ode? kon gak ndelok derajatmu. Derajatku apa? Potonganmu potongan manuk, derajatmu derajat kuli, gegermu kodhok, nyangkemmu kebek. Aduh tambah kiri rasane awakku iki. Lah kok iso Ayu Ting Ting ate Tapi sing penting niate. Dik. upamane kon gak iso ambek Ayu Ting Ting. Enak wong loro tak pilih pati. Oh. Ngono lho, saking cintae. Kon dadi wong lanang, lek Iya. kate ngenekno wong wedok aja disertai teko ilmu utawa guna. Cintae wong wedok mbarek wong lanang terbatas, suwene 8 dina. Ngono ah. Lek gak kok joki maneh, cintae mbarek wong lanang entek. Entah. Contone saiki, Iya, oleh iya. Cak Pandri. Heeh. Oleh bojo sing saiki ya Iya. sing gawe gawe iki Heeh. tanpa guna, Iya. tanpa dukun. Iya. Cinta lahir dan batin. Ngono. Mbok sampe tuwek ya tetep cinta. tetep cinta. Sampai di alam kubur tetep cinta. Ngono ah. Iya. Lah aku ditolak iki lho karo Ayu Ting Ting. Gregeten lho. Kudu kok kenekno. Kudu tak kenekno. Lah, saiki lek pancene kon kate ngenekne Ayu Ting Ting. Iya. Upamane kon golek dukun nang Banyuwangi, kon gak yakin, gak percaya.
gak bakal mandi. Gak bakal mandi. Heeh. Iya ya. Masih kon nang Kang Rastam, lek kon gak percaya gak mandi. Gak mandi Kang Rastam. Lah Rastam iso jodoh mek bojone, presamu sapa sing jodhokno? Awakmu ta? Lah lha apa ya bapakne kono? Lah presamu aku ah. Anggitku lek alimin. Wah niku ngawut tae kon niku. Masih kepethuk kancane dhewe. Iya. Iso nggunani arek wedok, tapi kon yakin percaya. Ngono ah. Lah kancaku endos-endos tok iku. Lho lah masih aku lah ya gudange ilmu, Ndut. Ya apa, Bul? Masih aku lah gudange ilmu. Boy, potonganmu kaya gantrung ngono kok iso gudang ilmu kon niku. Lah lek kon gelem kon yo gak gelem gak apa-apa, Ndut. Iya, Gelem gak? gelem, Carane lek pancene kon gelem kudu yakin. yakin. Sak polah obah tingkahku, sak omongku tirokno. Ngono ah. Sepisan kudu nglakoni betah melek, Betah melek, betah luwe, betah luwe, yo gak ngombe. gak ngombe. Iku yo ana elmune. Oh, ana dongane. Ana dongane. Iya. Lek wis iku kok rapal lakonono. Ngono. 40 dina 40 bengi gak mangan. Bongko. Kaya 40 dina 40 Yo bengi gak gak mangan. wis sak kuatmu. Sak kuatku. Iya. Ya wis. Tirokno ya. Sak Sak obah tilah apa tingkahku tirokno. kirane Assalamualaikum salam. godhongi salam, Oyote salam, woe salam, wite salam. oyote salam. Kok niku kok babas nolong merono. Lah jarene kok kaya katinjangan lodeh ngono sih. Iku ilmu kok. Oh, ilmu ah. Iya, Assalamualaikum salam. Assalamualaikum salam. Kelingkang-kelingking. Kelingkang-kelingking. Ususku sak dami aking. Aduh, kelet Dik. Usus kok sak dami aking. Lah ya wong jenenge iki guna. Walah guna. Masalah. Iya. Kelingkang-kelingking. Kelingkang-kelingking. Ususku sak dami aking. Ususku sak dami aking. Guluku sak ngginggian. Ora iso ngelek. Wong gulu gedhe mangan kesereten. Guna. Walah guna ah. Guluku sak ngginggian. Guluku sak gigian. Wetengku sak ciplukan. Aduh belentis. Weteng kok sak ciplukan iku lho. Ya apa sih? Iki ilmu. Oh, ilmu ah. Wetengku sak ciplukan. Wetengku sak ciplukan. Wareg tanpa mangan. Wareg tanpa mangan. Ngantuk tanpa turu. Ngantuk tanpa turu. Ngelak tanpa ngombe. Sedina entek setengah tong. Yo gak oleh, Nduk. Gak oleh. Oh, gak oleh. Wis lek iku wis rapal Iya. insyaallah kon keturutan iso masih gak mangan betah. Oh, iya. Saiki nggunani arek wedok. Ayu ting ting. Ayu ting-ting. Iya. Mesti kenek. Gak suwe mijet kowe ranti. Iya. Kantil nang awakmu. Iya. Assalamualaikum salam. Assalamualaikum salam. Niat ingsun Niat ingsun. imaimu. Imaimu. Botekan Botekan. adahe jamu. Ajai jamu. Semprong bolong, Semprong bolong. buntu alu. Buntu alu. Rondo kempong, Rondo kepong. melok wong. Melo wong. Lah sing lemu. Melo aku. Aduh. Mbah, aku lek ana rondo lemu seneng aku melo aku. Ayo wong guna malih mbrono Wis tak semprong bolong, wis tak imaimu. Gak mandi. Bu. Gak mandi. Gak mandi. Ono maneh. Ono maneh. Sun mata ajiku. Sul mata ajiku. Jaran guyang. Jaran guyang. Tak guyang. Tak guyang. Tengah latar. Banyune oleh ndi? Nang kali. Kok tak pancal kon niku. Iki guna. Walah guna. Tak guyang. Tak guyang. Tengah latar. Tengah latar. Cemetiku. Cemetiku. Sodo lanang. Sodo wedok gak ono ah. Banci sing akeh. Biasane lek ana sodo lanang ana sodo wedok. Cemetiku. Cemetiku. Sodo lanang. Sodo lanang. Upat-upate. Upat-upate. Lawe menang. Lawe menang. Sebetno. Sebetne. Gonung. Kuning. Gonung. Ijo. Iki goblok. Walah tombok njit. Lah kok sampe teko gunung sembul. Sebetno. Sebetne. Gunung. Gunung. Jogrok. Jogrok. Segara. Segara. Asap. Mendah kene iwake. Ayo nggawa kresek. Aku tak nggawa gelangsi. Engko digoreng. Lah enak gawe mangan rumah tanggane awake. Lah kok tambah golek iwak. Wis tak guyang, jaran guyang gak apa-apa. Oh, enggak Ora masak. mandi. Teko welas, Teko welas, teko asih. teko asih. Metu alas. Mripate kali sese. Lho. Kecocok piri lho. Kecocok pir. Kon tambah rusak kon. Kok iso ngrusak ngono.
Wis tak teko welas tak teko asih. Ayu Tinting medhenteng ora seneng karo aku. Gak gelem. Ora gelem. Sun mata ajiku. Sun mata ajiku. Semar mesem. Semar mesem. Anane mesem. Perot. Iku lho. Ngene. Gak masak. Ora masak. Sun mata ajiku. Sun mata ajiku. Semar kuning. Semar kuning. Anane kuning. Dicet. Kok Dicet. dicet? Lho wis tak semarmu. Lah wis tak semar kuning. Sun mata ajiku. Sun mata ajiku. Semar ongkong-ongkong. Semar ongkong-ongkong. Anane ongkong-ongkong. Masrah kayu. Wis aku lho wis ongkong-ongkong. Karek bersih lho, gak gelem. Sun mata ajiku. Sun mata ajiku. Semar dodok. Semar dodok. Anane dodok. Tombok dadu. Lah kok ana semar tombok dadu? Tombok dadu. Waduh. Alhamdulillah. Metu apa? Bol sahabat. Sama Tia. Metu telu. Berarti gak masak. Gak masak. Lek iki kepinro wonge. Iya iya. Ingkrak-ingkrak. Ingkrak-ingkrak. Ayu timur. Kai timur. Jerone gedhong. Jurene gedhong. Ana tangis. Ana tangis. Rino lan wengi. Rino lan wengi. Duduk tangine si menungso. Duduk tangise menungso. Tangise Tangise Bapa Adam. Bapa Adam Lan Ibu Kawa. lan Ibu Hawa. Apa sing kok tangis? Apa sing kok tangis? Jabang bayine. Cabang bayine. Mas gendut. Mas gendut. Ngedhok lemah ping 3. Jeng. Waduh, gramange mubal. Wis rapalen. Wis rapalen. Gendeng temenan arek iki. Gendeng temenan arek iki. Ya apa mbok jemani iki? Ya apa mbok jemani? Iku malah rapalen, Ndut. Iku rapalen, Ndut. Aras wis. Aras wis. Lah kok dukune ya melok gendeng. Lah dukune melok gendeng. Waduh kon iku bento kon iku. Bento anyane aku. Aku ngerti kon bingung iki. Ya apa? Terpancang teko penghasilan. Penghasilan ya. Anak loro. Anak loro. Bojo siji. Bojo siji. Pemasukan gak ono. Pemasukan gak ono. Butuh nyambut gawe. Nyambut gawe butuh. Lah, lek pancene kon butuh nyambut gawe melok aku. Aku duwe juragan anyar. Lho. Upamane kon nyambut gawe dagang, kon duwe bondo kon gak ngerti bondo muntek kon rugi. Rugi. Cara kon kate nyambut gawe dadi pegawai negeri, Iya. kon kok gak duwe jenazah. Hus. Wis jenazah. Sing digawa iku lho. Ijazah. Lah iya sing bener ijazah. Lah kon muni apa? Jenazah. Keliru. Lho, lah iya sing bener iku ijazah. Lah iku bener. Aku mah ngomong apa? Jenazah. Keliru. Wah niku ya Ya. apa nih ya? Nyambut gawe bondone mek cuma 3 kecap. Lho. Engko lek juraganku teko pokok sing penting kon nomor 1 lek ditakoni muni inji. Inji. Nomor 2 mboten sumerap. Nomor loro? Mboten Boten sumerap. sumerap. Ping 3 lah sumangga. Lah sumangga. Iku tok lho Ndut nyambut gawe. Ngapa sih nyambut gawe bingung-bingung? Kayane kenek gengingone anak bojo Lah, sing di omah. sing penting kon kreatif. Ngono. Nomor 1, Inji. nomor 2, boten sumerap. nomor 3. Lah sumangga. Lah, engko lek juraganku teko lek ditakoni muni ngono ya. Aja sampai Aja sampe luput. Aja sampai luput. Aku ngalih. Yo. Wancane yo sembarang lek kanca akeh wis gak bingung. Saiki bingung penggawean kepada kanca. Wah. Lah, aku onde-onde bertayam borok-borok jembelan.
iki ana wong anyar menawa wae ambul dek tanggal 7 tak kon golek tenaga baru. Mesti pawongane kaya ngene iki. Sik di sana aku arep takon apa kowe to tenaga baru golekane ambul. Injih. Ya. Apik. Pinter ambul golek tenaga kerja kuwi apik. Wonge sehat, gagah. Sik aku arep takon ambul nyang ndi? Mboten semerap. Kowe aja celometan. Aja celometan. Aku iki calon sing bayar awakmu. Kok bolak-balik ngomong celometan mboten sumerap. Tak kepruk sirahmu. Lah sumangga. Aku iki takon temenanan. Aja sembarangan. Kok dadakno sing calon bayar awakmu ki aku kon ku lak tenaga kerja anyar. Injih. Lah iya ngomong sing bener. Aku takon ambul nyang ndi? Ambul lho nyang ndi? Mboten semerap. Ojo kilometan aku iki sing bayar kon. Tak kuwepruk sirahmu. Lah sumangga. Nyambut gawe enak. Enak dengkulmu melocet ngono ah. Kok jare mang foto penggawe. Foto penggawean tapi sirah rambutnya brodol. Kok iso Lali lek. dicocak-cocok dadakno. Lah iya kowe iki lak tenaga baru golekane ambul. Tenaga baru to? Iya, lak tenaga baru golekane ambul. Lah iya kowe iki tenaga baru sing golek ambul. Hah? Injih. Apik bener. Terus ambul nyang ndi? Ayo ambul nyang ndi? Boten sumerap. Ambul nyang ndi? Mboten sumerap. Ojo kilometan. Tak kepruk lho ndiasmu. Lah semonggo. Lah sumangga. Aku dadi juragane aku. Aku dadi juragane aku. Saiki pegawene aku. Iya. Oh, Iya. oh, iki pegawene iki. Tenaga kerja. Tenaga kerja. Oh, iya. Mas Gendut. Iya. Ya Allah, suwe gak ketemu nandi ae. Iya. Nandi ae. Nyambut gawe. Dino golek awakmu. Iya, nyene. Meneh-meneh lek ayam sing anu sing bener. Iya, sing bener. Golek awakmu kan gak. Terus kon iku aja nganti mblenjani janji. Iya, iya. Aku yo kangen karo awakmu. Ngano calo ah. Kayak apa? Kayak belai iki lho. Koyo kancane kok bleh. Ah, ngecipri saya dano. Kok niku tenaga Tenaga baru. tenaga baru sing sopan. Iya, tenaga baru. Gatel kabeh aku. Inji. Dorong. Oh, Oh. Kowe to tenaga baru. Inji. Bolehnya sambil dibongi. Kok iso kekel iku lho. Inji. Kowe tenaga baru iku. Inji. Ambul yang ndi? Loh, madosi sinten? Ambul. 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 Oh, lah niki lah ambul lah. Niki ambul lah. Niki lah ambul lah. Ambul kok mboten semerep. Iya, iya. Niki lah ambul. Niki lah ambul. Iya, iya jane. Kon sementara nginyuta banjir ngono lho. Wong gak udan kok ana banjir. Kok iso kon ae awakmu sing dadi tenaga baru kon. Iya. Iki pinter iki. Oh, ambul. Nggih. Oe tenaga baru. Empun di PHK.
Pun 2 wulan dilereni. Dilereni. Lereni. Nyambut gawe seminggu lho. Males Pak nyambut gawe. Males Pak pun. Donyane pun kathah. Wis oke. Males. Seminggu mau nyambut gawe. Aras-arasen. Kalau mbok sayem wis ora oleh nyambut gawe. Gak oleh kan. Mbok sayem yo kujul yo kan jenenge mbok sayem. Wes, ngawur ae. Lah iya kok iso ambul kaya males kaya ngene diblanjani terus iki lho. Rong dina nyambut gawe. Aras-arasen. Prei nganggur wis. Nganggur. Nganggur. Enak nganggur ya. Nganggur. Tenaga baru toh? Udu. Aku wis kate nang Malaysia. Kok iso tenaga baru lah kapan ngablok kuwi ngono.